Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh kalian Bu Tiwi. Bocah-bocah, kepriye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin. Lan bocah-bocah kudu tetep semangat. Semangat nang sukawruh. Nah, dina iki ayo kita sinau bareng. Kita sinau bebarengan babagan gawe karangan patemon 3. Materi basa Jawa kelas 5. Bocah-bocah pernah mireng napa dereng? Apa kuwi karangan? Kaya apa sih karangan kuwi? Kepriye cara nulise karangan? Nah, saderenge Bu Guru mari penjelasan, monggo dicepakake buku tulisipun, buku tulis catatanipun kangge nyatet bab-bab ingkang perlu dicatet. Ngandharake gagasan utawa menjelaskan gagasan kuwi bisa maneka warna carane, ing antarane kanthi wujud karangan. Nah, kanthi karangan kuwi gagasan iso dingerteni utawa diwaca kaliyan wong liya. Jenise karangan kuwi miturut isine ana 5. 1. Argumentasi. Argumentasi yaiku karangan kang ditulis nganggo lelandhesan utawa alasan gumatuk supaya wong percaya marang panemu kang diandharake. Nomor 2, deskripsi yaiku karangan kang isine nyritakake apa sing dideleng lan dirungu. Nomor 3, eksposisi yaiku karangan kang nerangake sawijining bab. Nomor 4, narasi. Karangan kang adhedhasar angen-angen utawa imajinasi, daya khayal, bisa awujud prastawa sing dumadi. Nomor 5, persuasi. Karangan kang nerangake sawijining bab kanthi nyakinake supaya sing maca nindakake kaya apa kang ditulis. Nah, sakniki kita sareng-sareng sinau karangan kang jenise narasi, nggih. Bisa awujud prastawa sing dumadi. Nah, saderenge kita gawe karangan, kita kudu gawe cengkorongan karangane riyin, nggih. Cengkorongan kuwi apa? Cengkorongan kuwi reroncening karangan kang awujud angger-angger utawa pathokan panulisan. Cengkorongan migunani kanggo setunggal, gampangake panulisan karangan. Ben le nulis karangan kuwi luwih gampang. Nomor 2, karangan bisa katulis kanthi urut lan runtut. Jadi, cengkorongan kuwi seperti kerangka, nggih, kerangka karangan, ya. Kagem patokan nulis karangan. Nah, apa kuwi gunane? Nah, pertama niku gampangake penulisan karangan lan karangan iku bisa ditulis kanthi urut utawa runtut. Nah, salajengipun cengkorongan karangan utawa kerangka karangan kuwi ana 3. Sing pisan pambuka karangan. Sing nomor 2 wose utawa isi karangan. Nomor 3, panutup karangan. Nah, bocah-bocah, iki sing kudu digatekake nalika gawe cengkorongan utawa kerangka karangan. Ingkang kaping 1, nemtokake tema. Nah, mangke kita sareng-sareng sinau tema karangan tema prastawa alam, nggih. Nomor 2, nemtokake irah-irahan. Nah, irah-irahan kuwi judul karangane. Nah, judul karangane kudu trep karo temane, nggih. Trep niku apa? Trep iku cocok.
Judule becike nganggo tembung sing becik. Cekak aos kuwi singkat nggih, mboten sah dawa-dawa. Narik kawigaten sing waca. Menarik perhatian. Ukurane runtut utawa urut trep lakuning cerita lan nulisa sing cetha. Jadi nek umpamane bocah-bocah nulis karangan kuwi ditulis kanthi cetha. Nomor 3, gawe cengkorongan karangan miturut temone. Jadi bocah-bocah gawe karangan kuwi, kerangka karangan kuwi kudu pas karo tema. Nomor 5, cengkorongan banjur dimekarake dadi alenia-alenia. Nggih. Tegese wau enten pambuka, enten wose, kalih panutup. Pambuka dimekarake dadi alenia-alenia. Wose utawa isine nggih sami dimekarake. Nomor gangsal, sawise dadi karangan, sawise sampun dadi paragraf-paragraf, karangane diteliti meneh. Iki tulodone nggih, contone. Contoh cengkorongan. Cengkorongan karangan kang temone kadadean alam utawa prastawa alam. Irah-irahan judule banjir. Niki ing paragraf utawa alinea pambuka iso diisi bab-bab iki wae, nggih. Pentinge njaga lestarine alam. Nggih. Contoh menawa ora njaga lestarine alam lan contoh menawa bisa njaga lestarine alam. Jadi bocah-bocah kanthi irah-irahan banjir niki bocah-bocah iso gawe pambuka kang isine niku pentinge njaga lestarine alam lan contoh menawa ora njaga lestarine alam, saged ugi contoh menawa bisa njaga lestarine alam. Ingkang lajengipun wose utawa isi karangan. Apa wae sing eneng ning isi karangan? Apa wae sing njalari banjir? Mangke ditulis. Apa wae sih sing marake banjir kuwi, nggih. Paedahe njaga supaya ora banjir. Paedahe niku manfaate. Lan kapitunan menawa banjir. Kapitunan kuwi kerugian. Kerugian menawa banjir niku napa mawon. Mengke ditulis diserat ing bagian isi karangan. Bagian ketelu niku panutup. Ing panutup bocah-bocah saged nulis kepiye carane njaga supaya ora banjir. Akeh carane nggih. Lan sing terakhir niku saged ditulis pangajak supaya ora kena banjir. Pangajak utawa ajakan nggih, ajakan kagem para sederek supaya wilayah utawa area di sekitar rumah nggih niku mboten kena banjir. Niku pripun? Mangke diserat ing bagian penutup. Bocah-bocah ayo nyoba. Coba gatekno gambar sing kapacak iki. Banjur gawe paragraf. 1 paragraf mawon kang nerangake gambar. Niki gambare. Nggih. Paragrafe diserat ing buku tulis bocah-bocah. Banjur mangke dikumpulake kalian difoto riyen nggih, difoto dikumpulake marang guru wali kelas. Nggih. Setunggal malih
Gaweyo karangan kanthi milih salah siji irah-irahan ing ngisor iki. Nggih. Milih siji judule, nggih, setunggal mawon. Aja lali sadurunge gawe karangan, bocah-bocah kudu gawe cengkorongane dhisik. Gawe kerangka karangane dhisik, nggih. Kerangka karangan kuwi mau apa wae, nggih. Kerangka karangan kuwi mau ana bab pembuka, ana bab isi lan bagian penutup. Dadose mangke bocah-bocah iso milih salah siji lan digawe cengkorongane. Banjur dimekarake, nggih, dimekarake dados 3 paragraf mawon. Pambuka setunggal paragraf, isi setunggal paragraf, lan penutup setunggal paragraf. Sampun nggih. Mugi-mugi bocah-bocah saged nggarap tugas ingkang sampun paringake nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.